dia gantiane batas kula putra putri wonten ing Urapan. Gusti, matur nuwun paring kamu rasa basa karo aku karo calon garwane kok yo basa. Kula boten basa kan panjenengan. Ipun nggih. Ijirat sajakipun menika rada pun pagu ngaten lho. Nah, kok yo kepengin to? Kakang badhe pitutur. Sowan ana ing Urawan. Ijenipun sampun dangu nggih kula badhe wonten ing Urapan. Naming izin namung kapumpung saben kawontenan yen nembe wekdal menika kula wonten ing Kabupaten Urawan. Mara sampai kok masih kok